Hadiahnya umrah ini, hadiahnya umrah ini. Jangan ditelan. Baru biar ngambil sendiri. Bersama orang-orang teman-teman semuanya ke RT 13. Pantai Watu Lenter. Ini pantainya cukup menarik nih. Dan ini kebetulan tadi libur loh, jadi banyak yang lagi ada di Pantai Watu Lenter. Jadi ini pertama kalinya kita mengadakan galian di luar dari RT kita loh. Nah ini keseruannya lomba loh. Yuk jangan lupa loh ya, tonton sampai selesai loh ya. Ini lombanya lucu-lucu and heboh and fun loh. Ayo loh. Mumpung ada sesuatu yang terbaru loh. Harian ini Pantai Watu Lenter. Ayo lor, kumpul-kumpul bareng, harian bareng. Let's go. Kita kumpul baru datang ya. Nah kita kumpul-kumpul dulu untuk melepaskan lelah dari perjalanan kita ke Watu Lenter. Nah ini kumpul-kumpul dulu lor dan istirahat. Nah setelah itu kita foto-foto, jangan lupa foto-foto dan selfie-selfie lor untuk kenang-kenangan lor. Jadi ini semuanya kita kelompokkan dari bapak-bapak dan ibu-ibu. Nah kemudian juga untuk remaja lor. Nah ini yang penting seru gitu loh lor. 1, 2, Dan 3. podo akrab dan guyub rukun ngono lho. Ning barian lah wong iki ya pertama kali ning kene metu ya lho. Biasanya kene barian kan ya ning kene RT ne dhewe-dhewe ta lur. Nah ini ben podo guyub, ben podo rukun kene metu iki lho. Ini barian ning ngene Pantai Watu Lenter di JLS kono lho lur. Nah, keseruan lombanya yo pasti keren lur. Nah iki ibu-ibu biasa lho. Kalau ibu-ibu wayahe kumpul iki lek gak rame iki ya ora enak ngono lho. Arepe difoto ae ya wis kene ribet lho. Tapi yo ngene enak lho ibu-ibu yo rame kayak ngene lho. Ya kan lur? Nah sik wis. Nah iki bapak-bapake ya padha kaya ibu-ibuke padha nambah untuk selfie ne lur. Ya wis lur, ayo lur. Tonton lombane lur. Nah, iki lomba pertama nih lur. Nah, iki masang karet. Ya, iki ibu jejer ya ribute kabeh arep padha ribut padha semangat. Ya iki karete dilebokno ning kene sedotan lho lur. Ya karena ribut ya ana sing lugur ngono lho iki lho. Lumayan emak-emak iki ya kaya ngene lur. Sing penting kalah menang sing penting iki ya rame ngono lho lur. Ya kaya ngene iki lur. Jenenge lomba iki gak wayahe menang gak wayahe kalah. Sing penting iku padha seneng ngono lho lur. Walaupun kok lek wayahe ngono hadiah ya padha ribut ya padha kepin wayahe hadiah lho kaya ngono iku lho lur. Nah iki lur, sapa iki sing menang sampean tonton iki lho. Sing akeh ngumpulno karep yo iku sing menang lur. Nah kaya ngene. Apa iki lho? Berisik kabeh lur ya. Kalah mbake lur karo emak-emak iki lur. Nah iku sing wayahe menang entuk hadiah lur. Tapi yo ngono meskipun sing menang tapi sing kalah yo entuk. Gak usah kalah menang kabeh untuk hadiah lho. Sing penting seneng ngono lho lur. Nah nek koyo ngene iki wayahe kan. Nah iki sing kalah ya tetep entuk ngono lho lur. Nah saiki yo lanjut ning ngene lombane bapak-bapak lur. Nah mari ngene wis mari foto-foto sing menang, selfie kabeh wis
ben podo bungah, ben podo kebagian kabeh fotone lur ya. Aja sampai ketinggalan lur kok dadi perkara. Ya ngono iku lho lur. Pokoknya aja sampai ketinggalan selfie lho. Lek wae kumpul-kumpul pasti selfie ku nomor 1 ngono lho lur. Nah saiki wayahe bapak-bapak. Meskipun bapak-bapak itu lur, wis ya tambah ribut kayak ngene. Wis ana sing wayahe ngudung-ngudung koncone kene jenenge Pak Gayet iki lho lur. Wis ta lah. Pokoke padha-padha ngirso kabeh wis. Ada yang ini lho, sing situ bingung wayahe ini orang ngerti wis ora ana sing ngono instruksi ngono lho lur. Sing penting iki padha-padha kakean karet ngono lho lur. Wis lho sampean delok ya lur ya, sampean tamatno iki. Iki bapak-bapak ibu-ibu padha ae padha ngakoni kabeh. Tapi ngono lho. Nek wae lomba pitulasan iki ya koyo ngene iki. Pak Dayat tak boleh curang. Nek perkara menang kok burine lho lur. Sing penting seneng ngono lho lur. Oke lur. Ayo, ayo. Ayo, gak main mesra, jangan mesra. Ayo, ayo. Ayo. Waktu masih berjalan. Pak Dayat. Ayo fokus, fokus. Lah iki lur, pembawa acara sampai sing bagian anu lomba teriak-teriak lur. Iki memang ono sing ngirso-ngirso lur. Tapi ya wis lah, jenenge lomba ya lur ya. Ya meskipun anu tetep ae wis dibengoki ya tetep ae kok ngono lur. Nah iki sapa sing menang iki lur wis pokoke padha ae menang bu kalah wis. Iki padha-padha ya ngirso kabeh sing kiri kanan padha ae ngirso lur. Tapi ya gak apa-apa lur iki karo hawae pantai Watu Leper sing semilir-semilir ya. Ya kebetulan cuaca hari ini lur itu apik lur, ora udan tapi sinare ora terlalu panas lur. Jadi enak lur ngene pantai iki gawe apa macam-macam lomba. Enak iki lur. Lah iki pemuda-pemudi ne ya ngono lur. Iki lagi kreatif-kreatif kabeh lur. Nah, memang kadang-kadang perlu kita tuh keluar untuk supaya enggak bosen gitu loh, bareng-bareng ngono loh. Sak wargae, sak RT ini podo bareng-bareng nggih. Kreasi. Ayo gimana Dan tadi kebetulan iki kayaknya? pas kabeh podo iso yaiku wayahe arepe barikan iki lho. Jadi barikane iki podo ngene-ngene lho. Dan ono suasanane sing beda kaya biasane. Ya, lomba-lombane ya memang otomatis kabeh melu kabeh lho karena ini iki sebagian besar ya akhirnya karena libur lho, dari podo kebuk sing melu lho. Dadi ya podo senenge ngono lho lur. Jadi kumpul-kumpul bareng, lomba-lomba bareng ya ono dinyanyino pisan lur ya kabeh pokoke sesuai lah lur. Sesuai dengan kebiasaan iki nih barikan lur. Nah, ini podo seneng kabeh terus mari ngono kabeh iso foto-foto mari ngono. Sak durung foto-foto ya kene makan-makan bersama lur ya. Nah iki lur lomba kedua nih sampai tamatno ya lur ya. Muga-muga panjenengan kabeh padha seneng intinya merayakno 17 Agustusan ya lur. Oke lur. Gerakan kedua. Gerakan ketiga. Tunjuk-tunjuk lanjutkan tunjuk. Gerakan keempat. Oke, langsung noleh. Kita temannya. Gerakan pertama. Ini loh, nginceng. Enggak boleh. Kanan ya, salah dulu. Ada dapat gerakan. Gerakan kedua. Enggak boleh bicara. Ayo bicara. Enggak boleh. Itu ngomong Ke bawah. Gerakan keempat. Ayo, Pak. Ayo, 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 ayo. Menyekop. Gerakan kedua. Cut, cut, cut.
kan nunjuk bawah. Ayo, ini kayaknya yang menang tim A ini. Gerakan keempat Ini yang menang tim A ini kayaknya ini. Wes. Wes, menang. Gerakan ya betul betul. Yang kedua Apa lupa? Bukan. Ayo, apa itu artinya? Farhan, artinya apa Farhan? betul kalau aja yang harus mirip. Ayo gimana tadi? Mas Farhan gimana gerakannya kepada Pak Jaya tadi gimana? Wes ini video. Oh iya. Joko Sangai itu Soko Watu Letter tarian bareng plus lomba-lomba sing lucu-lucu seru Soko warga RT 13. Moga-moga dulur-dulur punya inspirasi ya, bisa seperti kami atau mungkin punya ide-ide yang lain, monggo ditulis datang bawah. Oke lah, sampai jumpa, bye bye.